Hello guys, berjumpa lagi dengan Suana Enter bersama Cupak. Dia mau rekaman. Lihat ya. Tapi rono kunane pancen wis takdire wis tak ikhlaske ibaratnya sako dadi bubo ati sing nalongso malam mbok gawe ajo ya wis dang ngono kono karo kendaanmu sing mbok rumati selama tak aku tahu, aku rapat tak balas kalau kowe sing wis layu tak pedulikan diriku semua pengorbananku. Aku pengen sambar rono kunane pancen wis takdire yo wis tak ikhlaske yo wis dang ngono kono karo kenjano sing mbok mati selama tahu aku ora bakal balas karo kowe sing wis layu apa nikah diriku semua pengorbanan oh,